Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barokati ta'allumina kitabul mawa'id fil ahadisil qudsiyah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Akhwasul khusus selimu alif hadzal kitab. Al-Imamu Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nafa'anallahu bihi wa bi ngulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nah khususon kangge Ibu Cokro Sudarmo, Bapak Sukardi, Ibu Mariati, Ibu Sri Pujiastuti, Ibu Jumilah, mugi-mugi pinaringan kesehatan kesarasan lahir batinipun, pinaringan hajatipun dipun cekapi kalian Allah Subhanahu wa taala, pinaringan pitulungan saged istiqomah anggenipun sami ibadah lan dipun kabulaken menapa ingkang dados pandonga saha panyuwunanipun. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususon kangge Mas
Raden Kusnan Sali Sumekar saha garwa Mbak Arum Nuryati ingkang tansah nyuwun dhateng Allah mugi-mugi dipun paringi momongan lan pinaringan gampil ugi pinaringan momongan ingkang soleh-solehah ingkang manfaat barokah dunya dugi akhiratipun bi barokatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalih pun sandi. Sekali. Salong utuh wong arep mulih. Salong. Ora apa-apa. Tenang dulu milikan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa taqarrabu. Lan padha nyerak-nyeraka sapa sira kabeh. Utawa wa takribu ya nek digawe fi'il amar ya ngeten mawon. Wa takribu lan padha nyerak-nyeraka sapa sira kabeh ila Allah Ta'ala maring Gusti Allah Ta'ala itu catatannya itu ganti. Nyerah marang Allah binawafili kelawan nglakoni nawafil, nglakoni kesunatan-kesunatan. Mula lafate nawafil. Nawafil niku maknane kesunatan. Sunat ki werna-werna ora ming salat tok lho. Ngertine jenengan ming salat sunat. Sunat ku banget. Mula do nyeraka marang Gusti Allah nganggo nglakoni kesunatan. Ya salah satu kesunatane salat. Salat sunat sing paling ampuh niku ora ana liya kejaba salat sunat rawatib. Rawatib niku qobliyah karo ba'diyah. Iki sing paling ampuh. Lah kok ampuh, lah ya ning lakoni selalu ngiring-ngiringi salat fardu, dadi akeh kerep pendak dina. Nek tahajud rak ming pendak bengi wae nek wis turu. Nek rong turu ra iso. Nek jenengan anggar turu bablas. Ming ra sida tahajud mingen. Wong anggar turu wis kaya wong mati. Gugah-gugahane wangele ra iso. Angel tahajud niku ora gampang lho. Nek salat lho niku dadi sih ampuh rawatibe nek karo tahajud. Karo duha ampuh rawatibe. Wong nek jenengan ki duha ketoke ming krana ben rezekine lancar. Kita nika angger duha niku niate ming muga-muga rezekine lancar. Dadi keikhlasan golek ridane Allah ki kurang lah. Kurang tulus.
Wong nyatane sing njaluk rezekine lancar, mbasan sprene ra lancar ya leren kok le duha iki. Leren aku lah ngopo ming ora netes lho. Iki berarti jan ra ikhlas nek duha ngono kuwi. Hajat apa meneh? Kula iki ra tau nganjurke hajat. Maksude salat hajat ngeten iki lho. Lah hajat iki butuh kok Pak Lurah. Nuwun lho Pak Lurah. Pak Lurah nih. Pilihan rai. Kanca dolan kula. Arep pilihan paling. Ya sekali-kali ngaku aku. Bahasa hajat walaupun ora kleru lho ibu-ibu bapak-bapak jenengan iki salat hajat. Ora kleru. Wong nyatane nyenyune kranane ya utawa nembunge lah ora kranane nembunge nembung Gusti Allah ning nganggo bahasa hajat. Hajat iku maknane butuh. Gandeng wong niku butuh iki terus oke-oke kebutuhane iki jan mingkur sok mligi donya niku lho. Kurang pati osip nek sing ngono-ngono kuwi iki. Karena ibadah sing paling tinggi derajate niku nek isotus ikhlas ngluru ridane Gusti Allah. Lah rawatib nek nggon salat niku wis tus arep dikrononi apa-apa angel ya. Salat rawatib niku tus mesti krana Gusti Allah. Tur ning lakoni paling akeh. Malah ana siji pengendikan sing sapa wonge nglakoni salat rawatib sedina-sedinane niku 18 apa pira ngono. Wong kula lali ya, capet-capet iki mingen kelingan. Neng Nasoihul Ngibad, kitabe neng Nasoihul Ngibad wis. Kowe maca ya wis suwe banget ora tak waca. Ping pindhone dasare kula ya mah ra tau rawatib dadi. Ayo urung kober mula wilangane dadi lali. Niku salah satu iming-iming hasil sekara watib. Hasil sekara watib. Pisan dosa-dosane dihapura kabeh senajan to kaya umruking segara. Lumayan dosa urusane dosa lah kok dosa. Lah nek dosa dihapura niki mungkin ning kiamat ditimbang akeh ngamal apike kok ya. Nalika akeh ngamal apike wis cetha. Ahli swarga iki wis mesti kok ya. Intine ya mung ngluru swarga Ya salah siji wilangane engko angger ngarepe subuh 2 rakaat. Wis ngarepe subuh nika. Rasa takon nek le subuh 5:30 sak karepmu. Ngono takokke. Nek subuh 5:30 kira-kira apik qobliyah subuh ora sak karepmu. Nek kira-kira nganggo qobliyah kok malah subuhe kentekan wektu ya rasa. Ning nek kira-kira engko nganggo qobliyah kok subuhe isih cukup, durung entek wektune ya nganggo ngono wae. 2 rakaat niku. Terus ngalepe zuhur 2 rakaat, ba'da zuhur ya 2 rakaat. Nek asline ana sing ngendika 4 rakaat, ning niki rasah akeh-akeh loro wae rung karuan tambahi kok dadak 4. Ya to niku 2 rakaat. Ngarepe ngasar 4. Nek ngarepe ngasar kon 4 ya en. Ana pengendikan saka Kanjeng Nabi khusus sing sapa wonge nglakoni qobliyah ngasar 4 rakaat mongko Allah ngaramke jasate niku saka geni neraka. Dadi nek jenengan ajeg 4 rakaat qobliyah ngasar awake jenengan nika lafate iki jasad lho. Jasad niku raga utawa awak.
Jasad ki raga. Dadi sing kulina iso ngajekake patang rokangat kobyah ngasar sesuk awake nang kubur wutuh. Nang kubur wutuh ora bakal bosok. Ora bakal pangan set. Dikubur wis tetaunan dudah isih wutuh apik kae. Iki ora asik. Ora kaya awake dhewe urung dikubur wis bosok sikik. Nah awake dhewe parah. Urung sida dikubur wis bosok sikik. Wong nyatane ngomah ki walah sing jenenge obat koreng ki werna-werna. Mang patang rokangan. Ana sing nyuwun pirsa dek ben patang rokangan niku rong rokangat salam napa diwutuhke patang rokangat salam pisan. Terserah jenengan antep-antepe jenengan piye wong jenengan ki nek temandang hobine golek marem. Gitu. Wong dhewekke ngrasani wis ngayali ra elok ora urip ki nek ora ngrasani ngopo to? Lah jawab yo wangun kae ora marem. Lah muni ngono sih. Itu urip kok mung golek marem bae. Mula nek patang rokangat kobyah ngasar niku tumrape jenengan mareme piye? Nek mareme rong rokangat salam yo monggo. Nek mareme patang rokangat salam pisan yo monggo. Nek sing patang rokangat salam pisan rasah nganggo atahiyat awal. Pokoke bar sujud kedua, rokangat kedua niku langsung ngadeg meneh. Rasah nganggo rokangat awal, atahiyat awal, engko ndak darani ngasar pindho. Enak to niki? Niku kari temandang. Dadi ngarepe subuh loro, ngarepe zuhur loro, bar zuhur loro, terus ngarepe ngasar papat, bar maghrib loro, bar ngarepe ngisak loro, bar ngisak loro. Ngono kuwi wis wajib waman jenengan. Dosa-dosane kelebur wisen. Tur penting nek nggo sing sepuh-sepuh niku penting wong ya wis nganggur kok. Wis ora duwe kesibukan ana. Apa-apa wis ra sibuk. Wis akeh selone. Ya nek wong sepuh ki arepa selo tetep rada abot sebabe boyoke kaku. Tenan lho nek wong sepuh niku iki yo dilalesi. Nek wektune amba, wektune selo ning awake sing sok ra menunjang. Lah wong saka iktidal arep sujud kuwi alon-alon banget sih. Gek le ngabani Allah Akbar kuwi Allah. Loro kok ya kaneng boyok loro kok. Apa meneh sing lemu-lemu kae wae. Wah, sing lemu yakin sing jenenge duduk atahiyat akhir ndelesepke sikil kiwa kok koso banget lho wae ndelesepke sikil kiwa. Sebabe nek didelesepke terus nggo tenguk, wis. Wetenge gedesuk, wah wis. Maca iki karo melet-melet kae lho maca iki. Sesek masalahe. Ayo komeno wis nyatane ngono. Iki dadi abote ten iki wektu selo awake sing ra menunjang, sing isih nom-nom niku jan awake nek nggo salat enting ning ora duwe wektu. Karena kokean gawean. Akhire derajate padha, sing nom karo sing tuwa padha lera salat. Sakaremu nek wis ngeten niku. Ning nyerak-nyerak nganggo sunat. Termasuk salat niku. Nek sunat sing ra salat, larak werna-werna to nek nggon kesunatan niku. Ana azan, jenengan jawab azan niku ya sunat, kena nggo nyerak-nyerak. Mulane anggere ana azan kae ngleksanakake apa-apa do kon leren, do kon mandeg sithik. Kon jawab azan. Le jawab piye yo ming nirokke lafate azan kae.
Sing beda ming nenggon hayala sholah karo hayalal falah. Nika lin jawab kon nganggo lafat hauqala. Hauqala niku lafate la haula wala quwata illa billahil aliyil azim niku nenggon pas hayala sholah karo hayalal falah. Karo nenggon bedane nenggon kae subuh. Sing as-sholatu khairum minan naum. Ya. Nika beda lafate ana sing dongane sodakta wa barirta wa ana ala zalika minas sadiqin wa piye ngeten nika. Nek kula arang jawab wong ora tau krungu. Ya urung tangi kok ya kula. Wong tangi lah. Ya ben wong nyatane ngono kok. Nyata. Nek jawabe ngeten niku sodakta wa barirta wa ana ala zalika minasahidin kok minasadiqin. Wa barirta wa ana ala zalika minasahidin. Kowe arep ora mesti sok tangi ra, mesti sok krungu kae apal kok ya. Jenengan iki krungu terus ning ra ndonga wong blas ra ngerti kok. Terus mung waton ngelokke piye kuwi ngene. Aku ya iso ngelokke piye kuwi aku ya ngono. Mung padha le piye. Iki sunat, nek nggo bondo sunat ki werna-werna. Sedekah sunat. Sedekah weweh kuwi lho, nek cara Jawa jenenge weweh. Wah kuwi sunat, gek kamangka wadahe sedekah ya akeh banget. Kaya ibu-ibu ngunduh dasawisma. Kuwi wadahe sedekah. Engko dulur-dulur dasawisma dikai unjukan, dikai pacitan. Kuwi ra ya sedekah, ning diwadahi nganggo lafat ngunduh dasawisma. Ra ngrungokke nek diterangke ngene iki. Detail wis. Kuwi ana lho sing rada saru. Diumumke kebaan unduhan dasawisma iki tekan-tekane ngomong, "Kula dinumpati sithik." Ngono ya ana dhewe. Ya tekan ya. Barengan ya tekan lho. Lah nek ya ora duwe tenan, kaya bapakne tak sambati mah mung kono-kono. Lah kare ya bapakne ra glidik dadi. Padahal kok iki ibadah hebat. Le dirawuhi dulur-dulur niku dadi ngibadah cerake paseduluran, cerake tangga. Terus engko le mulyake tangga nganggo ngekeki sedekah unjukan pacitan niku netepi sunahe Kanjeng Nabi wujude ikramul jar, mulyake tangga. Ming lafate niku kumpulan dasawisma niku lafate. Tapi jerone niku ngibadah tok nek jenengan paham. Sekole diparani dadi rumaket to, leda tetanggan karo leda paseduluran rumaket, terus mungkin nek nyenggoto ngekeki pacitan unjukan lha niku mulyake tangga. Mulane ning hadis liya Kanjeng Nabi niku ngendika kabeh kesusu niku minas syaiton. Al-ngajlatu utawa al-ajlatu kulluha minas syaiton. Kesusu sak kabehane tandang sing ditandangi kanthi kesusu tergesa-gesa kuwi kabeh saka setan. Illa bi khamsi mawadhinya kejaba kelawan 5 panggonan. Nek 5 panggonan iki fa innahuna min sunnanir rasuli. Utawa min sunnati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nek sing 5 niki ditandangi kanthi kesusu setengah saking kesunatane Kanjeng Nabi. Lah napa sing 5 niku nek ditandangi kanthi age-age kanthi kesusu apik, salah sijine saka 5 niku age-age nyuguh tamu nalika jenengan ketekanan tamu. Kuwi apik nek ditandangi kesusu apik banget. Nek jenengan angger ketamanan tamu nu mah pleyak-pleyok.
Mah mung jagongi wae dadi kur kono omong. Ngantek urusane rampung. Rak ya nek sing apik nek ana tamu teko kae sakjane langsung goleke suguhan. Aja jago ngisik. Misalkan tamu niku arep ngendikake hajate, nek mboten jenengan jago ngisik rak mulih. Wong hajate rung dingendikake. Mula aja dijago ngisik, engko nek dijago ngisik rika kober ngomongke hajate, rampung ngomongke hajate jenengan lagi mlebu arep golek suguhan, rika mesti kanca pun mboten usah repot-repot. Pokoke kula tak nyuwun pamit mawon ngono wong wis hasil ngomongke hajate. Makane rasa jago ngisik dilenggahke, monggo lenggah rumiyin. Terus tinggal mlebu pun ampun repot-repot. Ning ngono tamu sak ngono kuwi. Niki mboten repot. Lah napa? Kula mengat juga rokok. Wo. Mengat juga rokok. Goleke pacitan sik. Kul jero ora ana apa-apa. Ya metu lawang mburi. Mlayu ning warung. Njaluk roti Roma rupaya. Karo omong warunge tak gawa sik ya, Lik. Lah wis. Ketoke ganjarane le mulyake tamu seimbang karo le gawe dosa warunge ketoke. Tamune dimulyake apik ning warunge grenengan ajeg engko ming lali kae. Ya kudune konsekuen ya. Langsung pira iki ngono. Syukur sing apik ki anu. Selalu jaga-jaga nek jenengan kan iso ngira-ira mesti sok ndi tamu ngono kuwi. Dadi ngomah ki jaga-jaga. Roti kongguan sak kaleng ning isine intip. Bandrekan. Isine intip. Lah kok wadahke roti kongguan sebabe tutupe rapet ora gampang mlempem kae iki ora kok arep gaya iki ora kok ya kae iki minta tutupe rapet dadi ora gampang mlempem. Kula mbiyen tau ngeten iki. Mbiyen sih gampang intip dadi sok stok mentah kae. Pak kanca mbabar saririta dolan. Kamangka dosen kok. Kula suguhi roti kongguan ngeten iku ning dibuka intip. Malah bar kuwi didep ning arepan dipangan wae. Ngomong ini nanti habis lho, Bos. Ora apa-apa aku ndek stok kok aku ya ngono. Kok tak gorengke meneh. Kaya wingi niki ngisi pengajian ning Purworejo. Muludan wong nek daerah Purworejo, Wonosobo, terus mengke Temanggung, ngeten ora mesti awan dongane pengajian. Terus jam 8 esuk mangkat karena Purworejo Lor, Borobudur ulon terus pokoknya ulon terus nganti ana tugu gede selamat datang Purworejo terus daerahnya kelurahan itu kelurahan Kerajaan. Saka dalan gedhe niku nganan kok munggah ndedel dhuwur kae. Sosialisasi engko lekas jam 10 kula munggah jam 11. Tekan niku jam 11 kurang 10. Urung ana wong tak omongi. Wah, lah kok porsine sing lega ora ana wong sida ora iki gek mira sida ya. Siang wis kumudu-mudu tak banterke le numpak mobil jebul rong ana wong. Lah kok ternyata wong iki santai mawon. Ngono jenenge kono. Santai mawon piye? Akhirnya kan kula terus ditransit. Pokoke lenggah riyen transit bar niku macet.
Sepatute ya werna-werna, pokoke nek riko iki serine jenang coklat kae. Kuwi seri, jenang coklat iki seri. Terus ditari kula kersa degan mboten nggih, nek wonten tetep kula ombe. Siap ngeten niku, lha kok metu. Jebul lakon tanggane kon menek nika lho, nika dipenekke kok gadul tenan wong kene iki. Lah ya wis ngambil kiwa tengen enak iki. Oh ya rakyat mau wong darep pengajian lagi menek degan. Jan menek wangun tenan. Walah. Nanti bojo kula omong walah katole menek kowe endinge polenteng karang awake cilike. Jajal kanca ngaji esuk kae kon menek. Oh rubuh titik ambil aku. Wes jagongi Mbah Lurah, lanang wedok, jagongi Mbah Mantan Lurah, jagongi Mbah Kiyaine kono, ngoten niku. Terus langsung dikudokke kon madang. Iki jenenge ngamalke hadis Kanjeng Nabi kok ya kuwi. Langsung dikudokke kon madang, wombasan mlebu nang uwang madang ya sono grameh asem pedes, bawal goreng, ayam goreng, wis werna-werna lah. Sing di omah niki grameh, batinku yo ngerti aku nek ngono iki grameh. Niki bawal iki, kalih niki sop niki nggih. Anu mawon, pokoke grameh mawon ampun bawale ya. Lah pripun Pak, nek bawal niku akeh rine. Oh nggih, batinku lha kene yo apa kok iwak ngono. Mancing. Karo ngesok. Wah dimulyake. Niku jenenge ngamalke hadis. Jamaah rung do teko wis madang sehat. Madang sehat. Lah lekas tengah rolas. Lekas acara ngaji. Bandeng nang dhuwur gek Purworejonan iki sing khas desa. Wacarane ya sithik dhewe qiraah, bar qiraah tahlil. Bar tahlil berjanjen. Bar kuwi adi sambutan lurahe, kula munggah jam 1 kurang 10. Kula lekas ngaji jam 1 kurang 10. Akhire ngaji rampung jam 2, nek terus-terusan ra dhuwur iki kok. Jam 2 kula tutup. Ngono nek wong kono ya le mulyake ya tenan gawani rong dus wae. Walah iki apa kok abote kok ngene iki. Wah wis ana gedhang, ana roti, wis ana werna-werna mbasan kula dukke gedhang roti iki ngisore sego jangan wah. Diabot segone iki aku. Jangan kae telung mika kae ana jangan tak ungak gramahe kok ora gawak. Kok jangan sing sak sijine rada cilik ngono kok abut tak buka iki telo. Wah kae isih utuh kalau iwak goreng iki kok. Apik tenan ya. Dok tenane. Purworejo Lor ya Borobudur muluh nika sih. Ning nek nika mulyake tamu pancen netepi hadis tenan. Dadi sing paling baku teko langsung disuguh langsung konferensi. Dan nalika kula madang niku njaba Pak Lurah, Bu Lurah, mantan Lurah, Mbah Kyai, Mbah Kaum ngeten niku ora melu mlebu. Dadi kula mung wong loro bojo kula le madang iki. Lah kok ora do mlebu kan wong ya. Wis mah peneran pokoke. Wis tak sakarepku lah ra weruh kok do enak. Bar kuwi kula metu rampung. Lah monggo lah kok do ora nyusul. Lah mengke sing penting panjenengan riyen ngono sih. Lah mbasan kula metu rampung ki agi do mlebu. Dadi ngenteni aku rampung iki mau. Nek tak entekke rak dadi rasanane wong akeh. Dirasani tenan aku nek ngantek-entek. Nek rika modele le mulyake ngono, akon tamu kon madang, kiwa tengen sing do jagoni ra melu engko mburi.
Nek nggone dhewe ra terus melu. Malah akeh sing ngancani nek nggone dhewe le madang kae. Sono ora. Beda sih yo. Ya gitu. Niku sunat jagongi age-age nyuguh utawa sedekah. Lah sedekah ki engko yo werna-werna. Kaya pas ngaji ngeten iki kok jejerane wong sepuh ngeten iki mungkin nek bubaran salaman karo ngekeki 20. Kuwi ya sedekah. Kowe lah tak terangke ngono to lingak niku sing jejerane wong tuwa pindah sih. Malah pindah ndak 20 jan ramut iku tenan. Bisa ngeten niku ki sedekah ki apa-apa iso kok. Pokoke werna-werna terus kuwi sing ora didahar ki engko nek mulih kae ra arep menuju nang parkir bareng-bareng. Lah niku kek kesandinge nggo niki nggih kula mang beto mungkin ngombe witan ten dalem mriku. Ngono kuwi iki ya sedekah kuwi. Ning mesti ora dirungokke. Lah wong lera mangan arga mulih dikon ngekekke wong. Sarwa ora dadi ketoke iki. Pokoke sunat ku wah banget, yakin sunat ku wah banget. Termasuk nalika jenengan iki ketemu dulur, ketemu kanca, dulur kanca niku uluk salam. Uluk salam karo jenengan. Salaman utawa ketemu kene, assalamualaikum ngeten ta nika. Lah jenengan jawab salam niku ya hukume sunat. Penak ta wah banget ta sunat niku. Niku laku utawa amaliyah sing kena nggo taqarrub ilallah, kena nggo nyerah-nyerah marang Gusti Allah. Watlubu lan padha golek sapa sira kabeh ridhoi ing ridho ingsun Allah biridol masakini kelawan ridhone wong miskin-miskin ngangkum saking sira kabeh lho. Lan kowe kabeh ki do golek ridho ingsun kanthi cara gawe ridho wong miskin-miskin. Gawe ridho wong miskin piye, Dik? Ayo wong miskin ki diakrapi, diceraki. Dadi sing sugih-sugih iki rasa gaya. Lah kadang sing sugih-sugih iki sok gaya, Dik. Le tengok wae grombol. Rombongan sugih. Iku wis wis ngece. Akhire sing miskin do grenang-greneng kae. Awake dhewe mene ming wong kere-kere ya lek ngono kuwi, Dik. Kancane le jauh sih. Ha iya. Terima. Kono mono. Angel angger ngeten iki gara-gara sugihe sing ra mutu itu grombol iki lho. Gawe ridho wong miskin iki tak yo ayo do ngakrapi wong miskin-miskin dadi sing nyerak iki sing sugih aja sing miskin kon nyerak kok yo. Ayo mesti ra gelem karo rawani. Wong miskin kon nyerak wedi minimal ndak dituduh arep golek utangan. Sing sugih kuwi nyerak. Terus ngono nek nyerak kawe diakrapi, dirangkul-rangkul karo demok pundake alah jenengan kok lelemu ngono ki padahal kuru kae wong miskin. Diakrapi ngeten niku. Dengko nek wis akrab ya pokoke le nyuwara ngemong sing ra duwe. Engko arahe sing ra duwe iki omong apa jenengan medun. Le omong iki medun. Dikeki patitan ngeten iki sing kene kok omong alhamdulillah segesuk jan kisen apa-apa. Sing kene omong ngono kuwi alah ngeten iku lumrah, Budhe, kula ki malah ket wingi sore. Arep wong sugih kae sakjane njenengan wis
mangan apa-apa ning aja ngantek rada ngece sing kene pokoke domongke jenengan luwih nang isore kula iki malah ket wingi sore nggih mboten kisen lha wis omah ra ono apa-apa. Coba kaya jenengan mosok ra ono apa-apa walah wong niku rak mingle nyawang to budhe. Blegere ngarepan ketoke kok ngono kae jero ki suwung nika ki ngono. Dadi seneng wong kene seneng akrab. Jenengan yo ora dong yen wong wedok awor sing kene malah ngomong, "Budhe, ketoke kaya keten niki gelang kaya keten iki, ning niki 7 gram lho, Budhe." Lah yo mangkel. Lah sing kene ra ndek gelang sing mah ngomongke gelang ning muni ketoke kok ngene 7 gram. Ha iki arep awor kae ketoke mangkel sing kene. Batine kok 7 gram karemu ora karemu. Ora yo rasa ngomongke sing kono iki bahkan nalika nganggo ditutupi engko ndak sing kene rada minder apa piye. Sing lanang yo ngono wae, sing sugih-sugih iki ngakrapi sing ra duwe. Nalika ngaji ngene iki jejeri. Kalih sinten jenengan? Kula anu boncengan. Sing kene iki jawab muni boncengan. Mbok kula njaluk telu mungkin bonceng kula mau. Lah pripun kula pikir wingi ra sarapan nek mengki golek soto mangkan sami. Wah, iki jenenge wong sugih iki. Trimo omong dhewe-dhewe ra ngrungokke ya. Nyebai tenan. Wis tinggal ngopi. Kon boncenge sing ra duwe gek jajan soto sing malah omong dhewe-dhewe. Iki jenenge nyenengke lah sing lanang-lanang ki awor wong kene ya omong kuwi mah nglarani ati sih. Ganti udut sing mare ra menggo iki lek lho. Kok ngono kuwi mare menggo. Ayo tobat to sing udut. Lara-lara ki ora iki wae cek men gelis mati. Ngono terus. Mula golek ridane Gusti Allah nganggo gawe ridho wong miskin-miskin. Iki penak banget iki mengke. Nek praktek penak banget. Nek ketemu ning dalan wong miskin iki dilurui. Seneng banget wong miskin dilurui iki seneng banget. Apa meneh jenengan sugih selalu ngrurui wong miskin, wah mesti dalem. Kae lho ketoke sugih jan lembah manah ora enggak. Petuk nendi-nendi mesti ngrurui. Aming dirurui ra kelangan apa-apa kowe oleh alem kok. Nalika sing kene kae lho arep wong sugih kae ora enggak. Petuk nendi-nendi mesti ngrurui ini nuduhke nek dheweke ridho marang panjenengan. Nalika wong miskin iku ridho marang panjenengan berarti Allah ya ridho. Si tenang. Kowe kaya wong-wong kae domong. Kaya Mas Kiai kae lho, wah wonge ramah banget. Iki ki kur etok-etok kok. Nggo conto ngono lho ora tenan kok ya. Iku etok-etok iki. Lah nek sing apik ra ya sing nggo conto aku dhewe sing elek ya kae sing wetan-wetan kae. Nek ngantek ngono ki ra dulur tangga terutama sing di biji muni wong ra duwe seneng. Kadang kok sok diteri nek jenengan panen kae sok diteri beras. Mbah niki sedekah nggih Mbah, alhamdulillah ana rezeki sethithik. Walah, Mas, walah Bu, matur nuwun ketrima. Wong yo pas kula ra duwe beras. Lah niku nalika dheweke ngomong ketrima, kula pas ra duwe beras. Wong miskin ridho panjenengan ana ing dalem payung ridane Allah Taala. Lah nalika Gusti Allah ridho aman. Salah satu dampak utawa efek oleh ridane Allah niku insyaallah nendi-nendi slamet saka balak musibah.
Ibu-ibu bapak-bapak nek pengin slamet saka balak musibah, ya gawe ya Gusti Allah lega, gawe ya Gusti Allah ridho. Ben endi-endi slamet. Lah anu kadang kala nek krungu cerita kanca-kanca dulur-dulur kae sok nyeleneh sih. Sok nyeleneh ana sing kandha alah kula ki jang 7 sasi ra iso mlaku. Lah napa? Gares kula niku patah kentepan knalpot. Lah kok knalpot kok iso ngentepi? Nek diceritake sebabe ra mutu. Lah kene iki yo numpak motor ning alon-alon, lah kok ana tikus wirok liwat. Ngendani tikus wirok mah ambruk kula lho wis. Ming penyebab tikus wirok liwat lho. Kuwi agi tikus wirok, urung tikus liyane. Dek iki ngendani tikus wirok malah dadi ambruk, sikile kentepan, akhire patah dipen. Lah terus ra iso mlaku 7 sasi. Ya Allah nek kon gawe sebab kita niku kacilakan gampangane ngono kuwi gampange pol mbok sebab cilik sebab sepele wae dadi. Nek kepengin ora digawe model ngono ki nendi-nendi iki keberkahan, nendi-nendi iki slamet, pintero gawe ridane Allah. Salah siji contone ya gawe ridho wong miskin-miskin, wong miskin diakrabi, wong miskin disedakahi. Lah kok dadi ngono, Quran ngendika wala yahuddu ala ta'amil miskin. Aja ngantek netek-neteki jatah pangane wong miskin. Seneng weweh. Neng ndi to ya wingi mulih saka Purworejo iki? Ketoke malah niki neng Bangjo anu apa ya? Madukisma apa ya kula mandeg dijaluki. Kula kan ngekeki 2000. Lah nek neng prapatan ya 2000 lha pira? Panjenengan ki ra tau ngekeki kowe gegusung. Ora tau ngekeki gegusu lho. Tak kira. Dudu wong jaluk. Nggih ten mriku nek ra ten wetane nek ra ten Jalan Bantul. Niku le njaluk niku ora nggodho ana tulisan kula tukang becak nika lho sing tulisane tukang becak. Nggih kula kelingan niki nika. Kula tukang becak. Tulisane nggodhos kuwi. Ojo sing Kula ngomong karo bojo kula kuwi kaya ana 2000 kuwi. Wong le nyeraki lewat jendela kiwa, dadi niku sing kula kan ngulung. Cemplungi 2000 plung nganti alah matur nuwun muga-muga kalih Gusti Allah dijoli tikel 10. Ketoke rada ngerti ngaji kae ketoke. Tenan lah bojo kula takon bahasan mahku iki. Apa ya sing 10 mau iki? Donga, ora ngono to. Kupingmu ya ora ngrungokke kok. 2000 rak taja to dongane. Wong muni matur nuwun muga-muga dijoli tikel 10 ngeten niku jek kula ya muni amin amin ngeten niku. Ah nggih 2000 ya ming 20 kok ya. Jenenge tikel 10 jek amin oleh do 20 minyak. Lah jenengan karepe cucule titik ijole akeh kaya jenengan iki. Rayone oleh ijol akeh iki kendel cucul akeh. Mengke mesti ijole akeh. Makane wong ngekeki niku ki ora ana rumus kere, ning malah sugih. Karena lantaran ngekeki ngowahi niku dadi lancare rezeki. Wong wis dijamin mesti dijoli tikel 10. Mesti lancar jenengan. Ning mbok diyakinkan ngeten iki engko prakteke ya tetep awel dilalahi iki wae. Diterangke mesti oleh ijol ora usah kuwatir mesti. Lah ya niku gek kula kelingan rada getun tenan niku ora masuk akal masalah iki ya. Sering kula angkat dadi bahan ngaji niku pas Desemberan nika.
Iya niku dina Kamis nika ning Desember dhisik. WA kula. Bi aku ning ngene Mbah Agung mau diterke Mbak Tias. Mengko Abi ngekeki duit Mbak Tias. Oh iya. Semua esuk jam 7 nika kula marang ngene Tias. Mbak Tias sedekah, ora ngeten niku. Ati kula ya minta niati sedekah ora ngopahi. Kula sedekahi 50.000. Lah kok sik Nida anake mah, anak adik kula iki wis dolan ning kono isu-isu iki. Aku wah lah kok andang nang kene lah nek ra ngekeki ya ora penak iki aku. Akhire ya terus tak kei 10. Lah ya karang ya duwite mung karek turah kuwi 10 wae, ewon-ewon karo 2.000. Nyoh tak cilik iki wae yahene kok ya ndang tekan kene to kowe iki aku ya. Aku ya ngono. Tak kei 10 sik Nida kuwi. Semua esuk Semua awan setengah 10 ndek tamu. Nggih, tamu kula Mas Budi rental mobil wong Ciren nika si Sapu Angin Ngidul nika. Nimbali kula kan ngisi pengajian malam Rebo wage ning Januari nika. Ah terus pamit mulih, mbasan ngomong rada suwe pamit mulih niku ninggali rokok karo amplop. Nanti to ming nimbali pengajian kok ninggali rokok karo amplop. Reka mulih amplope tak buka 600.000. Nah, kula mak teratap ra yo, lho kok 600.000. Wah wis. Ora mungkin to kuwi ming tanda terima kasih gara-gara kula ditimbali iso ngene iki. Kula yakin ora mungkin. Gara-gara ditimbali kula saguh iso kok terus ditinggali amplop 600 karo rokok ya ora mungkin kok ya. Sebabe bar nika sepre iki sing nimbali kula akeh banget. Akeh banget ya ora ana kok sing ninggali amplop iki seprene ora ana. Ming pisan kuwi tok ta omong. Wah mongko hitungane wis pira kowe? Ora umum kae. Ning ora ana wong ninggali. Ha iki ya berarti ora kok tekok kesaguhan kula sagung ngisi pengajian. Ning Allah niku ndrama pengen ngijoli kula lewe sedekah karo anak-anak totale 60.000 niku. Ya oleh ijo 600 tenan padahal terus terang sing 10 ki mah ra ikhlas lho aku asline. Ngantek kula iki esuk-esuk koyo tekan kene aku ngantek ngono kuwi kok. Oleh ijo. Seko jam setengah 7, seko jam 7 tekan tengah 10. Ayo letih dilit banget to niku. Ya oleh ijo iki ngantek kula iki getun banget kae. Wah. Mbok mau anake adikku mau tak kei 50 sisan mah netes sak. Bisa netes sak juta jane yo. Lah ora ngerti nek dilit kok ya aku. Nek ngerti letih iki tetep tak tanjake tak sedekah 50 sisan. Bola-bali netes ngono ya anggere arep cucul ki owel ki lho gumun kuwi. Bola-bali netes lho niku. Ning kok ya anggere arep cucul owel eman-eman. Makane penting tenan nih golek ridane wong miskin. Nek jenengan netek-neteki jatah pangane wong miskin niku malah klaim saka Gusti Allah jenengan iki yukadzibu bidin. Golongan wong sing nggorohake agama ara aitaladzi yukadzibu bidin. Gara-gara netek-neteki jatah pangane wong miskin. Artine pripun? Kiwa tengen panjenengan ana wong miskin, ana wong jompo, ora payu nyambut gawe, mangane we rada kecingkrangan, kok jenengan merem ora nglirik, kok jenengan ora ulung-ulung, niku berarti ora ngekeki jatah pangane wong miskin. Malah jenengan mlebu ning golongan wong-wong sing yukadzibu bidin. Golongan wong sing nggorohake agama. Makane kerep-kerepa gatekke kiwa tengen terutama dulur-dulur tangga sing sekirane rada kecingkrangan-kecingkrangan niku kerep diulungi, ngulungi iki aja golek sing cocok lan jenengan ndek tangga cerak ra duwe malah ulung-ulung sing adoh. Ulung-ulung sing adoh. Iki rak yo gawe kesenjangan rasa nang rasa iku senjang kok ya. Kamangka
Nek jenengan ngomong, nek nggonku kabeh sugih kok ora nganggel. Ora ana wong isi donya kok kabeh sugih. Donya niku karo Allah digawe sak judu. Nek ana sugih mesti ana kere. Nek ana penak mesti ana rekoso. Nek ana seneng mesti ana susah. Ora mungkin sugih kabeh. Ya ming blegere wae ketoke sugih ning asline urung karuan kok ya. Urung karuan arepa gamise apik, kudunge apik kae urung karuan sugih kaya kuwi. Iso lho kuwi utang mendring urung lunas. Wah terus bleger ki ra kena nggo patokan. Tenan bleger ki ora kena nggo patokan. Saiki sing real, sing iki ora rahasia. Montor apik-apik kae ya kae ora lunas kok. Kaiki sing ngangsur pendak sasi. Dadi hukume ora mesti sugih kok ya kok ndelok bleger. Wong numpak montor apik kok awake cilik. Maksudnya awake kuru ngono lho. Iki ya rada mencurigakan. Allah lho niki sing dawuh, kowe iki golek ridho ingsun, Gusti Allah ngendika, nganggo gawe ridane wong miskin. Miskin cetha ta? Allah sing ngendika. Mula isine apik banget. Gawe utawa golek ridho ingsun kanthi cara gawe ridho wong miskin. Dadi ibadah terhebat niku ternyata ora kok ngubengke tasbih ning masjid, ora kok akeh le wirid zikir, tapi ibadah terhebat ki lenjenengan karo sepadha-padha iso apik. Ibadah sing hebat ki sing kontak langsung karo wong sing neng kono jenengan iso gawe apik marang sapa wae. Apapun kahanane. Saka gawe apik bojo, wong tuwa, sedulur, tangga. Iku janji tenan. Kula seneng latihan ngeten iki malahe. Lah nek salat ya momong tenan boyok kula kaku. Mbok gawe apik. Dulur kiwa tengen, pipite dulur kiwa tengen ki ora ngapike ora apa-apa ning tetep arep tak apian. Sengit ra apa-apa ning aku tetep tak gawe ra sengit. Duwe tetep tak ulungi. Karena memang ibadah terhebat niku iso memberi manfaat, iso migunani neng wong liya ora kok malah gawe madharat wong liya ki ora. Gunanana wong liya aja ngantek ngrugekne wong liya. Niki istimewa sekali nek jenengan paham ngeten niku. Tenan ning karek praktek jenengan. Sebabe madharat niku ya nek Qur'ane Allah niku bakal ngekeki akibat marang wong sing gawe elek wujude keelekan. Dadi wong sing senengane gawe elek niki mengke lambat laun bakal nampa keelekan. Ora kok ampuh, ora kok top, mesti nampa niku mengke. Dadi hati-hati tenan nek mriki niki jenengan. Wong Allah ki nek cara simbah-simbah sing sepuh-sepuh niku le ngendika muni Gusti Allah ki ora sare. Dadi kabeh mantu. Gawe elek wong liya ngrugekke wong liya suatu ketika jenengan mesti ngunduh karo Allah dikai akibat